semene liline sepira? Heeh. Liline. Engko aku nggawa lilin. Iya. Aja kuwatir engko kok tak sumete tak sebule. Tak malame mobat mabit ra karo-karuan. Iya, pancen bener. Ah, iki Mbak Tati Lestari Handayani. Dalu. Kok saya gedhe awake ya, Mak. Ambuh kuwi mbuh. Leprei kesuwen kok, Pak. Lho, reprei wong kowe iki ya nyilikke awak. Lah kowe iki takon to nyilikke awak ki aja renang. Lah napa? Aku malah kowe renang karo anakmu rak luber to banyune. Iya. Ya ora lo ngecel. Sing disoting kowe rak krasa, sing ditok syuting anakmu, ah kowe nyemplung disoting bojomu kirimke aku. Napa ketok apa? Wah, ora karu-karuan kae. Iya. Iki sapa Elus? Ah, bojone rak jenenge Mas Tulus. Niki bojo kula, Pak, aneh-aneh renang barang niki, kaya ngeten niki. Ting pecotot ora karu-karuan. Jenengan delok. Ayo ndelok wong dikirimi kok ora ndelok. Barang srulup ning banyu mak bluk ngono kuwi. Cah cilik-cilik sing do kemambang ki iso mentas kabeh. Nek kuwi ora banget. Rekake anggere arep nyilem kok ming kemambang. Nyilem kok ming kemambang. Lah ngopo? Kuwi arep gaya apa Elus niki rekake ajeng nyilem kok ora tau iso. Ah pelampunge semonten. Iya. Aku ora nggawa pelampung lho wingi. Ban mburi ngisarmu kae lho. Aku ora nggawa ban. Heh? Ora nggawa ban. Sing mlentrong Apa to? ketoke kaya nggawa nganu kowe kaya nyewa ban tok nggo kemambang kuwi lho. Kok jenengan meng salah weruh kok. Salah weruh piye? Udu ban. Apa? Bemper. Bemper ya. Ayo semono. Ya, Ra iso nyilem. heeh. Dadi metungul terus kae ming sirahe dindelepke nang banyu. Karo piki. Kula ora iso gaya renang. Ya ora usah liyane nek sak awakmu kuwi iki paling ora olahragane ya mlayu-mlayu. Men pembakaran kalorine iki akeh, kringete metu, awake kuru, lemak-lemak ki bakale ilang. Kowe nek saya lemu sok ambegamu saya sesek mergo lemake iki ndesak ning nggon jantung. Ya, bahaya. Bahaya. Ya sesuk tak cilikke. Ayo kok ya le mangan ki dilongi. Mangan apa? Aku iki kejaba nyinden ya diesel barang e. Iya. Kok diesel? Ame giling terus kancane do nyinden kowe mangan. Ben mboten ngantuk. Ya, ben mboten ngantuk. Heeh. Nggih. Yo ngaturke tembangan. Ya. Iki Pak Camat mboten ajeng dhiwet kalih kula napa, Pak? Iki kok meso meri lho wong mau wis duet karo apa jenenge iki Pak Camat ki mau sadurunge wayangan wis mlebu ning ruanganku transit kono. Nggih, ajeng pripun? Wis omong karo aku, wis ngendika karo aku. Pun kula duet pisan wae lho Mas, kula ming 300 tok niki pun mboten. Ngoten lah, sajake mau maju kok ya lirak-lirik karo aku iki pengen karo aku apa kepiye? Sajake. Ha mbok coba di anu dadi aturi. Kersa mboten, Pak. Kayane kaya gedak-gedek. Iya. Mboten sah nyawer, mboten napa-napa nek pun telan. Mangsamu padake Pak Camat ki padake tok anggap wong tipis wae. Nek ming nyawer kowe wae ya kuat kok ya. Iya. Oh, Kersa. Kersa mboten, Bapak. Mbok mantuk apa gedek ngono lho. Kene. Langsung mantuk-mantuk. Ya Monggo. mang mriki. Monggo, Pak. Mas aja dipleroki. Mas aja dipayahi. Karep kunjalani eseni. Tinggal aku mau kudu ngerti cara. Tinggal kapribaden ngerti ora. Aku nyekeri ing teman. Kok ya sing eling. Eling bapak-bapak. Iku budaya Sankesa. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketinggalan Mangko keri ing jaman kaya sing eling eling bapak-bapak iku kudu
kaya wajene bener kandamu. Ganes kaya aja nesu ya nok, sementara kamu tercampakkan. Wong urung sida lho. Mbak menawa nek karo aku ya emoh. Nggih to, Pak? Purun nama mboten. Mutar. Pak Dalang. Pripun, Pak? Mantep. Wah. Lah, Iki. nah, sing niki mau cilik tapi cabe rawit. Nggih to? Kerikil. Krikil. Kerining sikil. Nek Tatin apa, Pak? Nek kula napa? Nah iki ya watu sing gedhe. Dadi alus. Nek nggo apa ki gosok-gosok iso resik. Wah, lha lah, ming dangkep watu. Oh, Ya nek nggo gosok-gosok watu gedhe iki nek nang ngakali nek kecemplokan apa? Jenengan nek kosokan nganggo watu semene gedene apa ya kuat ngangkat lho. Aduh. Nek siliramu aku mesti kuat diajeng. Oh, menapa injih to Kang Mas? Iya siliramu wis tak tunggu rikala wingi bengi aku wis ngimpi marang siliramu. Panjenengan ngimpi menapa to Den Mas? Ngimpi ketemu Nimas Ayu sapa? Tatin. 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 Lestarian. Ngimpine napa? Aku kaya numpaki. Numpak napa? Ora ngono kaya maksude kaya ning Gonawan ngono kuwi lho. Oh, nggih, numpak motor mebur. Motor mebur ya, Nggih. motor mabur. Nggih. Mebur. Ayo ayu nek cangkeme desa. Lah piye to? Motor mebur. Numpak motor mebur. Lah nek aku ya ngono kuwi lho. Ayo mulane diposisikan iki ning banyu maneh. Lah apa jenenge? Ayo kapal terbang, pesawat apa kok. Numpak motor mebur. Ya, sing penting kan Pak Camat dong nggih. Nggih. Nggih ta? Nggih. Paham maksud kula ngeten lho. Paham. Kula paham. Wis jenengan kedhep itu aku wis paham. Oh, panjenengan menika lah ampun siap napa dereng? Aku siap. Sak menika ajeng menapa? Ampun ngrogosak riyen to wong Sik. dereng-dereng kok wis ngrogosak lho. Bayu ndi yo? Yu aku jigono tas cilik yu. Lah, asing napa? Kanggo madai sirahmu kuwi. Nek sirahku ya kurang gede, tase nek meng cilik. Kudu nganggo bagor ngerti ra? Agene Sio-sio. sadar. Dalang siji iki can sio-sio nek Ngono karo ya? kula. Jenengan ampun kados mengaten nggih, Pak nggih. Ora ngono diajeng Piye aku kowe nek memang. kira-kira tak sia-sia kowe melu Pak Camat piye? Melu Pak Camat, Pak Camat jenengan saged to? Waduh, Lah pripun? abot sanggone. Ngopeni kula saged boten? Tak openi iso. Ning Koso, Pak. Abot Oh niku nek sanggone ya. esuk dadak mbabatke Kalonjono. Mengke awan sithik dadak ngudake dedak niku. Kuwi apa, Sore dadak dikombor. padake aku sapi apa piye? Ya sampai semono. Sapi apa? Sapi kok ayu nggih. Ayo mang. Jenengan ajeng napa Pak kalian kula sakniki duet? Duet. Apa lagune? Gimana jenengan isane napa? Sing kula-kula ra iso. Ya. Iki ana pamunduhan mendem pedokan lho. Saged Bapak? Saged Pak Camat Mendem budaya. wedokan. Jenengan pun mendem wedokan dereng. Urung iso aku. Ah niku mangkale niku nek ora mendem tenan. mendem tenan aku mesti iki. Nggih, ya. Iya. Dek dek dek. Oh, nggih. Dek dek Yuk, dek. Dek nyuwun dek dung jeng. Pak. Happy birthday. Itu you. Nyuwune kempling. Oh, kempling to? Kempling. Oh nggih, kempling mboten apa-apa. Ya, kempling mangga. Lah napa Pak Sajake kaya mikir, mboten sah dipikir niki mboten sah ning mriki. Ora tak gagas aku cuma mbayangke kuwi lho. Cuma mbayangke menapa? Mbayangke alismu. Alis kula kenging napa? Alisku Pak Camat napa? iki Apa? Nanggal sepisan. Oh nggih, terus mripate? Mripate kuwi kaya Blarak sempal. blarak sepal. Oh, kuwi rak irunge to, Pak Dalang. Apa? Nglirik. Kaya jambi apa ya? Jambe sinigar. Jambe sinigar mingko nek omane kembar lho. Oh, nek kembar ki sinigar, Pak. Nggih. Berarti sing sinigar niku kembar. Jenengan kagungan ya sing kembar. Paham aku. Apa jal? Apa? Mata kok. Mata iki mesti kembar kok apa Ya Jan? ora pelampung. Ayo. Pelampung. Ayo saudara jenenge iki.
Rondo kempling yo. Ya. Nggih rada kempling nggih Pak, langsung mawon nggih. Jenengan kok kaya mikir to? Ngiling-ngiling. Mak Pak Camat ki mikir munggandene ra nggodit. Pun kula. Wis takon juwoke nganu Bayu wae. Mboten sah dipikir, mboten sah nek mboten sah nyukani mboten napa-napa. Tak wenehi engko aku ning mburi se akeh. Nek mboten ya Iya, kebangetan ngono wis wani maju. Mesti. Engko luwe akeh. Yakin lho. Yakin. Tak jaluk tenan aku wani ya ngrogoh dhewe ya. Ngerogo, wis ngerogo. Ora kurang ajar, Tin. Lah napa? Aku kok njur njaluk kok ngerogoh Ngerogo dhewe. dhewe. Lah ya Nekat aku wis kowe. ngerti nggone nang kono kuwi kok. Oh, nang Ning mriki kene. ta? Nang kathok to? Nggih. Ya nang kathok. Yo. Mangga. Iso ta? Aku iso nyanyi sih. Jinang
matur suwun. Nggih, sami-sami Bapak. Sawerane sida ra? Ya jenengan rasane Gosek, pripun? engko tak jikoke ya. Ning sida nek camat ngomong ning kene ra jikoke tenan iki isin karo wargane. Lah nggih kudune nggih duwe no. Wah, akeh. Maksudnya duwe Iya, isin iya. lho. Oh, isin. Oh, nggih. Tak saweri kok Pak Dalang Nggih, tenang. nggih, Mas. Nggih. Nggih, matur nuwun Bapak. Nggih. Wis. Pripun ta? Balik meneh. Jare oke. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangke malih. Nggih. Mboten sah dipenggalih, Pak. Sampeyan nek menggalih swara sinden boros. Iya. Aming di matur nuwun nggih, Pak. Mangke tindak riki malih nggih, Pak. Mangke nembang malih nggih, Pak. Calcul, calcul. Bareng sesuk-esuk wis kukut gamelane. Waduh. Sedekah. Sedekah apa awake lemu kaya ngono kok sedekahi. Ya nyodakoi ngono lho. Iya ora Niki apa-apa. sampun nggih. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Mat nggih pupu. Ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa. Rasa wedi. Mboten, Pak. Ora piye? Rasa wedi. Podang kuning, Pak. Heh? Podang kuning. Engko sikik kok kesusu-susu. Kowe kok kaya ngrotok to jajar Tati. Ngampet, Pak. Mat kene nek omong-omongan ki Ora kok. Ah. lah piye? Rasa wedi kok ya. Ora piye-piye, Pak. Mbok ora piye-piye, Mbak. Iya, sing Kowe kok suwe. dhuwur mripatmu ki ana apane? Oh, tai lalat. Pinjel, Pak. Pinjul-pinjul. Padha bojoku ning anu bun-bunane ya ana tai kucing. Ora ditimpal, engko ambu-ambu. Maksudnya piye kuwi? Tai lalat kok tai kucing ora. Ayo. Odang kuning, bawane didomade rasa bengkerengan. Ya. Nggih, Sedulur tunggal sepupu ki rasa bengkerengan. Cadirono, Nes. Nggih, Mbak. Alah dene kowe karo Pak Camat wani kok mung karo nangka blonyoh kaya ngono kok. Sopo? Kowe kuwi Aku apa? nangka blonyoh. Pangko blonyahe Kowe piye? didol bar pring surat kae lho. Bar pring surat kae nggon pas menggok-menggok kae, wo kalau Tati didelehke sak nggon-nggon. Aja ngono do bayangke tenan lho. Do bayangke. Bayangke piye? Nek aku dijejer nang kono. Ayo ora masalah. Lambemu yu. Ayo. Sing ngedram kae lho kemantil. Bawane apa? Pocong nggih, Pak. Ayo podang kuning ki apa kok dadak? Apa podang kuning bawane? Ayo gak. Nggih pocong mawon sing cendak nggih. Ya, sakaremu. Kowe kok tegang banget to, Nes? Ngampet, Pak. Ngampet Ngampet apa? Ngampet maem. Enggak, Pak, genjo. Ayo. Genjo. Bahasane yo genjo. Ya. Aku bingung saben dina mikir manuk. Ayo bingung aku kan manuk. Sapa? Maksude oceh-ocehan ning omahmu ki pirang-pirang ngono lho. Dilongi didol apa piye? Heeh. Kula ora ndi manuk kok. Hasil ting grandul kae. Neng omah ki setok centelke pirang-pirang. Oh, pemean apa kae? Kayak pitik lho, Pak. Oh, lah edan to pitik kowe di. Lah, nek pitik kuthuk niku aja do dicantelke nek tengen kula ben aja mati no lho. Oh, ayo. Enes. Kayak dong apa ta rame dhewe? Ngefan ora kowe? Wiyaga ki akeh sing ngefan kok ning ra kesampean. Lah jeng napa? Kaya ta sing ngenong barang kae. Anggere weruh kowe tampil ngadeg ra terus ngecas. Jare nek gedhe ngomah wae ana. Ah iya.
aja. Iya. Nih ya tenan kok. Napa? Ora apa-apa. Sing tenan apa? Aku mung batin pas kowe memeni kae lho. Jemuri jereng pemean kae. Heeh. Ana sing tok keke nggon apa jenenge kae? Apa sing nggo memeni kae apa? Hanger. Wuh. Aku yo batinku bodan gedene semono. Aku nggo jaket anakku wis cukup. Antil dasmu lho kowe. Apa ta? Ora ya. Asmu. Wong gawe topine jenengan ya iso kok. Apa gah? Tak gaweke apa piye? Mah. Kok tak gawe sing rada muhak ngono lho. Moha-moha apa? Wong senene kok ngece. Wedan aku. Nek nggo rompi gelem nganggo piye? 6 kilane truk moso. Apa ta? Apa e? Tanganane iki jero, lho, 4, 6 wedan. Kok ya kabar ngilani. Apa kowe ra ono kok ya? Terus piye? Ayo 6 kilan. Jajal dinggo ora? Lho. Nek dinggo apik lho. Ayo gek terus ke tembange. Ayo jatahe ganet sok. Ayo nek. Gemble-gemble, Pak. Apa wi gemble-gemble? Enek gemble-gemble iki ora saru kok wawu-wawu. Lah ya apa? Gemble-gemble iki tembung apa? Jenengan gemble-gemble iki gedhe ning rapi. Heeh. Nah niku jenengane gemble-gemble nek carane Banyumas kewer-kewer, Lek. Lambemu karo atimu kok beda? Gedhe ning rapi, ketoke ora ngono lho. Anjak lambeku ora cocok. Ah coba ditinggo ganes rak tekan pundak. Kowe arep jajal apa piye? Kaya malah kaya klambi munyuk ae lho. Lek nganggo terus piye? Ngawur. Demit Bagong kaya lambene. Pancen lambene Bagong. Heeh. Heeh piye? Ora piye-piye. Ayo gawe. Mikir manuk podang. Sing kaya ganes iki pancen lain daripada yang lain. Heeh. Mikir manuk podang. Heeh. Nih ya malah cengkok sing prasaja ngono kuwi. Heeh. Ya terus Tin. Gawe Oh ya wis terus Nes. kira keteng ngati. Terus? Terus apa? Aku kowe dientekke kok. Nora mendo sun pikatku lote bendo. Ya. Mangga salah setunggal. Esuk awan nang omah. Mangga. Esuk awan ning omah wis ora rasa. Ya. Juga sing apik Nes.
Matur suwun Mbak Tatin karo stop rezekine karo sing kuwasa. Ya. Kadung tresna diaturake. Ya. Nah, salah to le nganu lendang. Lendange iki ditumpangke ning tangan. Nah, ngono kuwi. Oh, nggo joko-joko nek umbele metu. Ha iya. Jijiki kok. Ya. Kadung tresna mangga. Seka sapa ki mau? Pak Gepeng Ronde. Ya. Rina wangi dadi ati sindenmu ya ana sing lembah manah halus. Ayo carane woh ki nek diwik ki ya anggur. Wah iya. Ora macem-macem rasane, hanya satu rasa. Ya kuwi anggur 5.000. Ora nganggo 5.000. Ora nganggo to, ora nganggo. Nek Ika ki ya buah naga. Heeh. Di irisa kae jeroane ya abeng. Ha iya. Heeh. Nek Orisa iki salak, wonge keras. Wo. Kulite Elisa iki wonge keras. Salak. Heeh. Nek Ganes ki ceplukan. Ha iya. Cilik tukulun ning sawah, goleki cah cilik-cilik kae. Heeh. Ning ya kuwi enak lho, gong kuwi malah sok arang tukule lho saiki. Nek Tatin ki blewah. Heeh. Sigar set langsung metu banyune mak pyoh. Awak gembur-gembur kaya ngono. Ayu semangka tanpa biji. Nah. Nek Neti ki klengkeng. Oh. Klengkeng Singapura. Wah. Iya. Nek Prastiwi ki pace. Ya aja ngece, paceo kae iki pace iki iso dienggo tamba bludrek. Ayo dadi dhewe menyediani wong bludrek-bludrek kuwi. Ya. tanpa dahar tanpa nendra nenanone kayung yon marang tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna neno tan liya amung sliramu satemah lara asmara lamat wis katon tejane monggo ya lamat wis katon tejane yen ora keserong gampange dong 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 dong
nena nena pacane sarwa asri sing ngendang jahe poe nganti loro. Ane. Kancane ben sapa? Yo gandeng duwite wis ditampa bojone. Ngancani joget. Yo. Lah iya lah witekno. Bojone mau wis nampa amplop, terus duitmu wis tak keke bojomu. Wong lanang ki direwangi anu sirikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil ki goleke wong wadon. Iya. Konjur bareng ditekeke sing wedok kok mau nyambut gawe. Ayo jumeneng. Cik. Cik, ayo. Ya digandeng. Ning sok sak jogete kok. Iya. Wah. Karo aku lho, Ban. Nyanyi karo aku. Ya, didom wong loro. Kowe kok ngongso to nek duit. Arep dipek dhewe. Modar ora, karo wong tuwa kok arep wani. Tak antil pisan kowe. Ya, kowe kejaba sinden yo. Pak bakso krebo. Wah, saka sapa yu? Pak bakso krebo. Oh iya. Wau pun nganu maringi bakso nggih, Pak nggih. Oh, nggih. Sesuk melih nggih, Pak. Konjur terus-terusan boros.
Iya. Yo. Ya. Dadi pasangan serasi waduh gandengan. Ayo diterke sekolah engko ndak. Iya. Ayo isih cilik kok ya digandeng sabrangke terke sekolah. Mene adu. Dikabungi ya, Pak. Iya. Dikosoki ya, Pak. Nggo watu. Ya mangga. Liwung diaturake Bupras Fet. Wit. Waduh. Fet kesuwan. Ya, cincingke. Nah. Awas mabur. Kan. Apane sing mabur? Aku di Ya kayak nembang. Ya mangga. Ora lanang ora wedok pekok kabeh. Wis ben ora apa-apa. Ya nglabuh idit 200. Ayo ora apa-apa. Dar wis. Iya. Ora apa-apa sing jeneng wong nyambut gawe iki totalitas. Sing penting semaput ra masalah. Iya. Tinggal kene pokoknya. Heeh. Ya. No panitia tulung disiapke ambulan. Modar ora. Anggepe wong nyambut gawe goleke sandang bojo ki arepe enteng po? Iya. 200 sing wedok kari. Sing lanang megap-megap. Kapokmu kapan? Wis 200. Kayake po gajul.
Wih, ora ngajari elek iki. Pementasan ki aja ngajari gajul wong wedok ora. Ya. Apik. Sing wedok muni tak balekke 200 ning salto. Amin joget kok toh nyawa. Ya. Ya, dintekke Mas, yuk. Sabda pendeta. Semangate luar biasa. Nyayu tak hargai pokoknya. Wis. Nuwun ya, sing mau, sing nganu mau. Sing nggon amplop. Sing nggon amplop ngendi? Wong kowe iki tenguk kono kok ngerti amplop barang. Tau tak waca Dul. Ayo. Aja kulino nganu. Heeh, Pak. Aja kulino. Ndasmu kowe. Wis kowe linggo. Paro. Cekku mau tak paro. Iki lho kon amplop lho. Ya kene, kene apik kowe. Ya. Kok ming iki ya? Ya meng kuwi kok ya. Ya wis nuwun. Ngopo kowe? Aku mau tak paro lho. Wis cilik ora ngerti dhuwit. Wis. Aku wae. Kono linggo. Apa? Gelut ya? Anggepe wi sindene nemu nang terminal e. Dadi nek mengko jak gelute gregepe ra jamak-jamak. Alon, hati-hati.